Niki duki kerajaan apa, Mbah? Mataram. Bismillah kususun Mbah Kyai Imam Pendet Karang Mbah Imam Slamet asal mulak saka Jawa Tengah, duduk saleh wonten mriki jaman Nepang rikala jaman sakderengipun Londo. Lah aku cai petunjuk, wong iku lek hormati nenek moyang kuwi insyaallah karo Gusti Allah dikabulke segala macem. Iki sak pengawale Mas. Pengawale niku Mas kulon kuwi Mas. Carane andel daleme pekatike. Lah niki biyen ana cungkupe Mas. Lah iki umpak ya iki. Cara saka dikai omah pendopo iki nggih umpak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu Sagung dumati kalis ing rubedo nir ing Sambikala. Di lereng sunyi Gunung Anjasmara, tepatnya di Desa Meredo, Kecamatan Kandangan, Kabupaten Kediri, terdapat sebuah makam tua yang hingga kini masih diselimuti rasa hormat dan kesakralan. Tempat ini bukan sekedar pusara biasa. Disinilah bersemayam sosok yang oleh warga dikenal sebagai Mbah Imam Slamet, atau juga yang lebih akrab disebut Mbah Pendet. Beliau diyakini sosok ulama sepuh yang dipercaya datang dari Mataram kuno, membawa ajaran Islam ke wilayah pegunungan yang kala itu masih lekat dengan jejak peradaban lama. Namun yang membuat tempat ini semakin menarik, di sekitar makam berserakan batu-batu andesit berukuran besar. Bentuknya pun tak asing, mirip batu candi, artefak kuno dan struktur bangunan masa lampau. Namun pertanyaannya, apakah makam ini dahulu berdiri di atas sebuah bangunan kuno yang jauh lebih tua dari Islam itu sendiri? Dan ataukah Mbah Imam Slamet sengaja memilih tempat ini sebagai titik peralihan antara kepercayaan lama dan ajaran baru? Tak hanya satu makam yang ada di sini, di sisi lain terdapat dua makam yang diyakini juga sebagai makam para pengawal setia Mbah Imam Slamet. Mereka bukan sekedar penjaga fisik, melainkan penjaga dakwah, penjaga ilmu dan penjaga amanah. Warga Meredo percaya Mbah Imam Slamet adalah wali Allah dengan ilmu tingkat tinggi. Ilmu yang tak hanya terlihat dari cerita, tetapi juga dari ketenangan yang masih terasa hingga hari ini di area makam. Hingga kini makam Mbah Imam Slamet tetap disakralkan, bukan untuk disembah melainkan sebagai bentuk penghormatan atas jasa seorang penyebar agama dan penjaga nilai. Disinilah sejarah, spiritualitas dan misteri bertemu dalam satu titik. Jejak Mataram kuno, dakwah Islam dan peninggalan peradaban lama, semuanya seolah menyatu di lereng Anjasmara. Kesempatan kali ini kita berada di Kecamatan Kandangan, tepatnya di Desa Meredo. Nah, di kesempatan kali ini kita diantar Mbah sinten Mbah asmane Mbah? Mbah Singo karan Mbah Mukimin. Mbah Singo Karan Mbah Mukimin. Nah, di sini kita diantar di sebuah makam keramat yang bernama makam Mbah Imam Slamet. Nah, Mbah Kyai Pendet karan Mbah Imam Slamet. Nah, itu yang disampaikan beliau. Nanti lebih lanjutnya kita tanya-tanya terkait makam ini seperti apa sejarahnya begitu, dan kita akan memasuki makamnya ya. Monggo Mbah saged diantar. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillah kususun Mbah Kyai Imam Pendet Karang Mbah Imam Slamet asal mulak saka Jawa Tengah,
duduk saleh wonten mriki jaman nepang rikala jaman saderengipun rondo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La wala quwata illa billahil azim. Astagfirullahaladzim. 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 La wala quwata illa billahil azim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. La wala quwata illa billah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi waladdallin. Rabbil walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita mereka iki kawar kewapel wong yang Mas. Iki biyen anak tutupe nang kene iki. Neko-neko karepmu. Kate uji apa wae Gusti Allah ngijabahi. Biarpun sukuh ratu, sukuh segala macem kabeh dianu diterima karo Allah. Masih banyak Mbah yang memberikan sesajian dan mengkeramatkan lokasi ini. Ya banyak. Ya orang itu ya gimana ya, ya segala minturut adat atau kesenangan atau hobi kemareman kuwi ya siji-siji Mas. Nah, wong Islam ya kuwi mang ya istighfar ya tahlil murat maca salat ikhlas kuwi mang nek wong Islam. Lah lain-lain kadang tinggal terserah keyakinan Gusti Allah luwih bijaksana segala macem. Mbah iki ya nrimo wae kabeh iku ngono. Diterima. Tapi besok ya nek bagiane dhewe-dhewe lah. Nah, nah iki lek cara anu watu dakon niki dakon. Lah niki nurute iki mang ning kono kemang Mas. Ning sanding kendi kono mang Mas. Ngono. Adine kendi kono mang, kula ning kono kan anak watu gedhi Mas. Watu dakon. Yen kuwi ora jangkep kaya dakon-dakone bocah saiki. Ya jumlahe mbur pira 5 apa pira ngono kuwi. Ya. Jaman watu dakon saiki kan ya jumlahe oke Mas. Dadine jumlahe 10. Nah, 8,5 ngono kuwi. Nah, iki sak pengawale Mas. Pengawale niku Mas kulon kuwi Mas. Nah, kulon kuwi Mas. Nah, kulon kuwi loro kuwi Mas pengawale. Oh, ada 2 Mbah. Nah, iki pengawale ya loro kuwi. Jadi carane andel daleme pekatike lek cara kata-kata ngono. Jadi sing ngetutne wong loro kuwi ngono, di awal utawa anu ngono. Kuwi kulon kuwi kan anak masan to Mas. Nah, nduk kene biyen iki garung karo sak ana kayu winong Mas nang kene gedhe kayune winong dienggo nggone manuk cekakak. Iki kayu iki gari masane iki. Ngono. Ngapunten. Wau kan sanjang rusak nggih. Heeh. Rusak kenapa Mbah? Rusak piye? Ini makamnya ini. Ya memang kuwi kan rusake gempal kuwi biyen gak ngono Mas. Ngono. Dadi padha Mas. Lah saiki dhuwur ngarep iki Mas. Ya. Iki patahan iki kan dhuwur ngarep to. Lho lek sejatine patahan kaya ngene iki nggone pituwa-pituwa nenek moyang mesti dhuwur mburi. Ngono. Nah iku jalane nang kono kuwi nggone Mas. Ini bukan batu candi Mbah, betulnya. Utuh batu makam, batu candi kak ngene iki. Nah niki biyen ana cungkupe Mas, iki umpak saiki. Umpak. Dadi saiki iki biyen sakmene Mas, iki umpak. Iki kan iki umpak. Iki dadi cara saka dikai omah pendopo, iki nggih umpak. Ngono iki. Lah iki kan anak iki. Iki kan ya ana to Mas. Iki. Nah iki sisi iki kan anak saiki. Nah, sisi iki kan ya enak. Nah, iki kan ya enak loh. Nah, sisi iki lagi. Iki kan umpak iki. Iki umpak. Lah sing iki malih isor kuwi nek isor. Lah sing penting iki lho tinggale.
dhuwur mburi, ngono lho. Nah, iki cek dhuwur mburi. Lah dhuwur mburi iki lek cara isarahe, Mas. Ngene iki akhire sing wong pengalaman saiki to rusak karena apa? Menungsone rusak. Kudu dhuwur-dhuwuri lebih apik sing wis. Lah saiki sambar rusak sing keri. Ngono lho, lek pengen pengalaman kaya ngono kuwi, garek percaya garek ora. Garek ditilai dipandang moto. Kasaping mripat dipandang sesuai keadaane alame menungso ki piye kelakuane ngono Mas. Nah iku iki ambles Mas, ambles iki biyen dipaculi iki biyen dur ngono ya saiki ambles. Nah aku cai petunjuk kira-kira karo saka Mbah Imam Pekeh kan dulure papat. Dulure papat sing tuwek dhewe Mojo Agung, Mbah Said Soleman, terus Mbah Imam Pekeh, terus Mbah Kiai Pendet, terus Rontani iku jenenge Pak Sahid Rontani, iki dulure papat. Gunung duwe bojo kabeh, ngono. Wong gak ngerti, ngono. Lah aku ya wong bodho Mas, aku enek sejarah iki nenek moyang sing ngomong, ngono. Nenek moyang sebelumnya enek aku nenek moyang cerita, ngono kuwi. Wis cukup paham. Nggih. Tiang-tiang sing mriki biasane wonten hajat napa mawon, Mbah? Lha iki kene wong kan taune anakku kena musibah. Musibah delalah omong aku besok katene nyekar nang gone Mbah Imam Slamet. Mbah Kiai Pendet karan Mbah Imam Slamet. Lah iki biyen sing gaene rene iki arane iso ngarani Mbah Imam Slamet iku wong kacangan. Wong kacangan gundangan rene. Lah iki karo omahe panggang intil-intil. Ngerti panggang intil-intil ora? Pripun niku? Jadi jeroan saindil-indil kan disunduki dipanggang. Ku karo omahe. Nah, insyaallah wong iku lek hormati nenek moyang terus maca surat ikhlas sak kuasane terus ninggali kuwi insyaallah karo Gusti Allah kabulke segala macem. Paham? Nggih. Nah, Biasane misal di lintu-lintu rezeki barokah saged nggih mriki. ya iku tinggal kersah. Tinggal kersah, ngono. Tinggal serah wong-wong. Masalah aku termasuk cek piye aku ditokke mbokku, ya. Iku wis digawani Islam. Ngono lho. Digawani Islam tembunge syahadat ki mang, ngono lho. Liyane tinggal terserah, aku gak fanatik ya. Nggih. Jaluk rezeki tinggal terserah. Jaluk apa tinggal terserah wong-wong kuwi. Ini aku unjukkan junjung derajate Mbah Kiai Pendet. Nah, paham? Nggih. Niki duki kerajaan apa, Mbah? Piye? Duki kerajaan apa? Mataram. Mataram. Bukan Mojopahit, Mataram. Teko Jawa Tengah ki Mataram. Paham? Nggih. Matur sembah nuwun atas informasi dan waktunya. Sehat selalu, Mbah. Ya alhamdulillah. Muga-muga panjenengan kula dongake paringi seger waras, Amin. panjang umur, Amin. dapat rezeki Amin. sing halal, dikenafakahi anak bojone. Amin. Besok yang curah digonang Mekah. Amin. Nggih. Matur sembah nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.